tan samar pamoreng sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu Lungan terakan sembah pangapeng ini pun ingin ngabdi pun olo garing kunjung ngersomatku Kanjeng Rama Semar Semban kulo ndak tompo gawe gede ning ati ning wong tua ora liwat pengestu ning wong tua tanpa nono nolo garing kulo pun dinggo jimat paripe daya nono ing kasantosan Kanjeng Rama pangestu matuku ama wakono kabagian ing gesang kulo gawe bombong ati ning wong tua prayoga nunggun mulunggu sampun boten kirang prayogi Rama Petro padha slamet sak praptamu pono kawan Petro anakku panenggak tansah pinaringane gawe dadan Pak bekti kula kunjung ngersanipun Bapak iya tak tampa pangestu ning Bapak tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan ora liwat prayoga nunggun mulunggu sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabdian tulung ngersanipun Bapak anakku sing bagus dhewe anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa Bagong padha kandir harjo sak praptamu Bagong selamat Semar kurang ngajar kancane do pakpek-pakpek kok kowe kok Semar pengestunipun Bapak wilujeng nering sambikala suwan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapak iya Bagong tak tampa pengestune Bapak tampan ana tole kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan amawa ana kabagyaning gesang kula Pak iya syukur syukur gawe bombong ati ning wong tuwa dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa titik lungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel dina samengko wis mlumpuk aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel mila ndadosaken kaget raos sing manah kula Pak kersane Bapak niku napa Bapak niku gadah damel pripun menawi kepareng kepedaring kathah dhateng ing putra Panala Garing kepareng kula cadhong dawuh lan Bapak menika disedya menapa kok benten ngelaradat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadhong dawuh Pak enten napa Bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda kalon adat sabene mongko adat sabene iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh ning kok ora kaya sagedhakan menika Bapak kok nglumpukke anak-anak niku kersane napa kemarung ambabaran ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabdo tama pengantaripun Bapak Semar semanten ugi ingkang putra ragil Bapak kemarin kula nggih nyadhong dawuh kagiyat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas iya kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho Gong menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa kemarang ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadhong dawuh timbalanipun Bapak Semar menawi Bapak Semar gadah niat sedo dinten menika Gong ra menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya ngelumah kenasta anya nyuwun ngersanipun Bapak derek balitipun paringi pinten kemawon kula namung derek nek wong nyadhong timbalan iki nganglungake jonggo nilingake karna kata-katane aja padha to wong iki nek iso ki duwe
ide dewi-dewi kowe nganglungke jonggo ning kaki kano aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun bapak mugi parang ambah parang ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sak biyantu dhateng boten repotipun bapak Semar menawi bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka bapak keparang ambah parang ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Bharataya ngemis meneh mugi parenga bapak paring dawuh bapak anjra ingkang kosike ora ngawur sing suluk men dalange wae monggo bapak kula aturi paring pangandikan nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulino mesti gampang nesu gampang emosi nek gandeng bapak iki wis kulino tembungmu mau malah nglipur atine bapak kene-kene rada maju aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan lho gareng Petruk apa dene kowe Bagong nek kowe tak kandhani aja to kaget ya tole nek to anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten tegesipun mripun bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang sasmita mbuh sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah sasmita ya kuwi sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan walah nglumpukke masyarakat semeneake kok ming rembug impen to Pak impen menika rak kembangipun tiang tilem utawi tiang nindra utawi tiang sare tiang menika menawi boten ngimpi menika malah justru leturu niku angler ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan ning tumrap kula ya wigati lho Pak bapak nyumpena napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget Gong bapak ki ming rembug impen ning apa ya Pak engko tak tilene ning 1001 malam andel ora kowe apa-apa kok dicleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara aku ora tau tuku lho Tru aku ki mung titip padha wae titip karo tuku ki yo senengane kok kowe ki dilaren togong lek kaya ngono kuwi mulo kowe ki keluargamu murat-marit duitmu ora tokke bojomu mung tok penting kene dhewe kaya ngono kuwi kok sikek aja doting celebung nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu impen ku ora tau mbok gagas ora popo mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa olah sasmita kuwi mesti padha dipetung lah gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang dak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan tak onceki iki mengko arepe ana apa iki mengko kedadeane kepiye kuwi gathuk-gathuk ke mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk perkara luput ya wis ora apa-apa ning nek bener mbok menawa lagi kepeneran oh nggih nah terus kula tak nyuwun pirsa bapak niku ngimpi napa impen kuwi klebu impen sing ana maknane impen kok wonten maknanipun gareng tuwa dhewe ora tau sinau
sing jeneng impen ki titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih kuwi saben wong wis padha ngerti impen titiyoni utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12.00 bengi kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu kuwi jenenge impen titiyoni. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyoni ketonto, Gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodeke ra kelakon nek truk dadi kegawa ngimpi. Ayo kuwi. Kuwi jenenge Titiyoni ya, Pak. Titiyoni. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono. Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa, Bu. Nek saiki wis ora meteng e, Tru. Ana wong e. Ya. Ya wis ben. Kuwi Titiyoni. Lah Gandayani iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikethok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk ujaring piyai Jawa ujaring piyai sepuh wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane ning maknane kosok balen maknane kosok balen oke sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh, kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho, kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi nopo? Bapak ngimpi nopo kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Halo. Ayo ngaku wae. Mula saiki kelompoke anak-anak iki cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Iku mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolo men muni ngono lho kowe. Mengimpi apa, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuhan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Ke widodari ki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayuwangan. Bajur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubiar padhang ana ing karang kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan karang kadempel klebu dara-daramu Pandhawa. Ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang cukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole. Mongko miturut petungane bapakmu, iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik. Sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa
ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget aku kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Oh, Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung. Oh. Sing ngertane Wahyu Cakra Suharto. Kuwi Bakul Sandangan. Ta Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu Blangkon. Wahyu Makutarama Hasto Broto ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani sakaing para raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syaraté kok abot. Syaraté napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka telu cacahé. Mongko pusaka mau ora pusaka bain-bain. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka telu mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan ponokawan. Kasaru geger Jawi, apa to kang dadi tarunane? Ora ana kawula ingkang merengkang saking pranataning padukan Kejawi namung. Rawuhipun lancur-lancur Pandhawa. Nenggih putra-putra para Pandhawa. Satring Drepsila Geni Bambang Wisanggeni. Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantarja Dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat. Lai-lai blegegeg kugeg sadulit tomel mel kok gawe marem wiwit aku momong wong tuane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene nala gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya teluk. Arep ming sak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Indra Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Indra Antasena biyen piye, lair Indra Karkaca biyen, lair Indra Abimanyu piye, lair Indra Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya teluk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Indra Gatotkaca biyen. Ya. Buayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka dijedi dijer awake balunge copoti kabeh ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Tru. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga awake dadi balung kabeh dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Tru. Dadi wesi kabeh, orang yo le omong kleru ora yo entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Ho-ho. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara mbiyen Ndara Antasena iki lair ning ndi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gaweane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Yen ning lakone ora kok durung lair sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesah ana sing nyetel HP ya terus. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, ae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku.
Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar selamat tekaku. Bektiku katur ya, Kak. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya, Kakek Semar selamat tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kak. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya. Siwa Semar selamat tekaku. Aku ngaturke bektiku katur, nggih. Kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja, ya selamat. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya iya. Siwa Nayantaka selamat tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur, ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya nala garing tak tampa, ya nala garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotoni ngentek-entekke wektu. Meng ngaturke pambagyane setengah jam dhewe. Iya, Bagong mak tampa pangestuku tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Iya, iya Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora rak ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik kok. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangeten ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur pendho menika keparengipun Kakek Semar Bloko Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadang kuku ya aku sampean iya lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka ngrandu Gumbala Kakang Garukaca tak jujul ning pringgondani Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak petuk marang Tanjung Anom. Mangkir yen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka anggane Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem. Atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ing bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen no bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringno marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ing bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jamak. Aku ki duwe anak cilik we petuke ra jamak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arepoke tungen to, semene ki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih. Kula nampa. Matur banget panutan Bapak Pindhan ya, Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusaka, pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae, Kek? Siji, Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma.
angka telu inggih menika pusaka arang Kiai Nenggolo. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku menge semaguh tanpa bukti, kakian gunung tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu sing bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani mbanting raga mreski nget. Mengkono kek nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Mergo sakniki akeh wong sing kakean ucap ning ora dicundhukke karo kekuatane. Bekasan ana tetembungan kokean gludhuk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong, tong kosong berbunyi nyaring ana ya, Truk. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan uga ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganyake kene os. Mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Ngentosena sing bakal budal marang negara ing Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Ngentosena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang saguh ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang saguh marang negara Ngamarta. Yun ngampil Wadarma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngambil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodho? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten? Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku tok arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong buantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin ki ora iso ditebak e. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan iki ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengen kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora, tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina lek waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa sate kambing? Oh iya. Lah tuh kok aja kuwatir, nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ayo. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel, sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Dadasaning mangke dumrejo tanpa harapan. Praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat. Gawe kaget. Niki rak penemban Durna to penemban?
kandak mleguduk swalu gembol Semarante, Semarante. Apa lo? Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten, lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Pramban. Loh, ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Pramban. Selamat tekan aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi Pramban bekti kula kunjuk. Nala garing natampa pangestu tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Pramban. Oh, Petro kanthong bolong natampa pangestu tamanana. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Pramban. Oh, Bagong iya. Pangestu tamanana ya Bagong. Lho nggih. Sangat anggen kamu dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho. Iki sapa iki? Aku wis anggeni Eyang. Oh, wis anggeni ya putu, putu. Pengestuku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengestune Simbah tampan ana ya, Ger. Ndak gegem dadiake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pengestuku tampan ana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Yang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pengestuku tampan ana ya Naga Bakindra. Kula pun dinggo jimat maripin dayana ning kasantosan. Yang bekti kula kunjuk. Oh iya ya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pengestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pun dinggo jimat maripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna babaku. Aku katur lagi bektiku katur. Loh, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Mbah Matampan ana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tingu iki. Tak tingak-tingu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku kok suara gede masuk uramu kok. Coba balen ana kok. Wah, wedian. Kok iso gede, Gong? Mbok iki yaene gede dhewe, Truk. Mbok aku ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun ya. Heeh. Nuwun sewu Pramban. Rawuh ndika enten apa? Wigatos. Lah kok Janur Gunung Kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Prataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Angge pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dudu nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wonten iki apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingentikake dening dewa ingkang paring sasmita karo anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kowe Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebegen marang kumandhange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong nglawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhekake sanggening para sata Kurawa ingkang wis jangkep nggawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung tuleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, Hargya Kencana Jamrut Hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, praptaku ning papan kene kuwi
ibaratnya kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh dilewahi ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum parang poro kau yang projok Ngastina kau bakal mukti ngawi bonyo krawati mbau dendo omahmu ora bakal kau yang ini wujudane. Oh Semar kau ini mesakake temen kau uripmu sarwa ngrekoso coba toh kau ora ketemu aku pirang puluh tahun mongko saka pewayanganku kau ora ketemu aku pirang-pirang tahun kau bayang aku lho omahmu kau ini sampe omahmu kau ini sebecek ini kok panggah kau yang ini coba pendopo nek le pendopo ning payone ana gendeng ana seng ana plastik apa kaya ngono kuwi wangun pendopo tur ing atase kowe iki abdi ning para pendowo lah kok oh iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti nganti dilemeki triplek barang uripmu kok kaya ora kepenak to Semar mula iki ana kalodangan yen kowe gelem sowanan negara Ngastina oh apa kang dadi kekayaan bakal kasembadan nek perlu omah iki dimbrokke kowe mbangun sing anyar bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujute lombok abang kaya ngene to peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangkaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung Bayang Semar kemawon panjenengan mboten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang mboten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kalih Semar Badranaya. Mila timbangane aku ngusin bali marang negara Ngastina, oh paripaksa aku ngrudak paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudak paripaksa. Bongo bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar? Mlebu omah kok cucul jare katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Dra. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Dra, meneng saya Dra, tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga, nang Ngastina dhek iki wujude guru, gurune para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kenek. Sampai nae dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ah, ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri brono picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drono picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kahanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana esa asik kok
asik wali ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketuk putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih jeremu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Pijes? Ha, ngene Bagong kuwi aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Sing ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bleng karo derajat pangkat Brana Pijes? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungae lahir karo bungae batin iki mar misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine durung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celinga-celingu. Mun tanggaku mbrobos kene. Kula tanggaku mlumpat tembok njuk idetku anane mung suudon mongko wong curiga kuwi dosa anane mung numpuk derajat pangkat numpuk Brana Pijes karo numpuk dosa ning wak wong cukup kaya aku ngene iki tak omongi ya mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem tak gawe ayem pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong mung semono ning tak gawe wareg arep ojane ngintir-intir. Neng sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Pijes kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki mung bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar, Gong, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Hah? Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan. Aku wis 8 e. Oh. Es krim yang tekan telu, es tiga. Aku es walu, apa wis? Sinten sumerep silet sapi lah gesos wis. Pak Toton dasmu lho Kang. Kuwi meng ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kalau kula kelas kali kula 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 keling-keling. Kajuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Pijes nang kene salah gon kowe. Nek kan kene aku arep pamer Brana Pijes boyong karo Semar. Anake ragil sing ora trimo. Lho, nek ngono kok wani karo Bagawan Durna? Wah, lha ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong gugat to, Lho? Dewae tau sak asik. Nek ora ngerti, nanggap. Ora meng ngenteni aku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat mare tak sikat kabeh. Ha kok meng Durna. Apa itu?
kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa soto Kurawa, keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora elo iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagandana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wes si jab kok metu jaba. Rugi. Oh, wes muhrim kok. Anggo ngapal tet gong kantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora kowe. Ngomong sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu coba. Metu coba tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe duneke demit ya. Loh. Kirit. Ngapa ya, Pak? Eh, kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu ngene mau piye? Loh, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki awak kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mung sedurna no piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung durna iki kok. Panjenengan aku niat kepengin olahraga asine. Ana ndingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngopo digdaya-digdaya lho. Ora wedi. Lah terus kowe arep kowe sing ngetok ndelke sapa? Iki ngopo iki dating pendeli iki? Wah, setan ya ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ra ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus geleleng to menanu apa jenenge iki sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mengke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong geleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe. Neki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong ora sami melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong ora sami melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguan karo aku Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lah lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mung Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki ra sandadang nganggo Kakang Garwaca, ra sandadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara. Ya Kang, mbok. Kok mbok apa? Mbok sing sopan iki.
aku arep di kaya ngene iki anak satriya e, anake bapak werku duruk bambung-bambungke. Oh, senengane ora aku ora ngajar karo kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendangi raine. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula. Pengamuk iku rawa sing didhawuhi Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo kek njaluk pamit Siwa Semar. Manuse wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono uneke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Monggo lawange ra ditutup mar mbok kamar mandine iki dikeki lawang. Mbokmu adusno. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Eh kowe ya mara. Ha diceluk. Pancen setan lanok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek pripun Ndara? Sinambi ngenteni rampunge makaryaning Kakang Antasena Kakang karo kocolan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning karang kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangkene pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Makaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhake kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro nun. Karawitan karang kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wala. Karawitan kula niku saking karang kadempel niku wiwit sakniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru e, Tru, aku wis meneng kit mau ora omong. Meso tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karena nek ku mikir jero e. Ayo mergane, karang apa-apa iso jukuke sok bojone. Pengumuman iki saka kowe marak ngandake seragam merah. Lah merah ki ana loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kowe sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Ya minta pujek-pujeke ya sok nek do kleru ikete. Aku memang memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase. Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya Mas. Ambul e pisan. Santi Mulya to lek nggih ngestoke dawuh Pak. Mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleling pacake. Delangap-delangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ning dalan persiabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata. Aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa dibayang marang Negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger karang kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tan trimane Antasena, aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel. Kawula karang kadempel sing ora ngerti kentang iki muling lakon pojok pleret ing kahanan. Bakal kasempyoke ngaradan Pakde Surtayu kundulura. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balik akhir barang Pakde Surtayu. Pecah dadamu, gleto siramu Pakde Suryatu. Rayu. Oh,
dok pecah sirahmu. Waduh, kelaru len jupuk aku. Tak kira nek glugu e gare Kartomarmo hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa semantri wajah kula cebloke kabeh. Tak cebloke maksude kula dudutane saka njeron bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambegan. Wis. Pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambegan sing tenanan nang ngamot ambegan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku nang awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak jingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso? Perang menangan, taman itu mbak ora popo, taman iki godo ora popo. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah, ngurak bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Iye kok ora wani. Engko nek sampean ngapusi kula semeneng tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Iki nek ora tak obrak-abrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki satama lho ora basa karo aku. Basa ngopo? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya, bapakmu kok nene. Tendangane ora. Pendeta macam apa kowe? Pendeta arep meksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama kedukung glindingke sirahmu. Piye? Satama kedukung glindingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangkal tayone legane atiku. Omeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Modar kowe, modar apa? Ya, lino pangedha mak cacake kolonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dijupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu nya. Wih, dan meletik metu genine. Kanda ini mulai kurang gawa rek. Kowe ngapain yang ngereng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan nek iki ora. Asare canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngene nganti ana apa-apa dipenake mah. Edian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Eh, campok. Rasa gumun. Butuh telo ora? Oh, butuh telo apa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak golekke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok? Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
ono apa nolok kareng Bagong. Bagong apa? Bagong kok isa ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Iye. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep ku pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah melirik. Niki kira ya. Ora wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet ambegan. Wis melek. Sampeyan teng ngendi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikiling gedruk lemah ping telu. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandeg. Gleleng saiki. Wah, wow, sapa kae sing etok? Durma gati timbles diasmu. Geleleng tenan. Padake sembecengan. Kowe kok aleman, Reng? Le tuku gas nang endi? Gas matamu kowe ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki tuh bisa lho. Mumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Are ngopo? Nginjen kaya. Sempatan e. Kuwi lha Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kulo digawe kaya kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi dinggoni Bagong. Mongko Bagong tak jake gelut ning dron bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to? Iso. Ngantri iso mati wonge, mati. Wah, iki wis apik. Merem ngamet ambegan. Aja endo. Nek arep ding slupi aja endo. Lha nek ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampean iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune diwaning ula, nggih. Kowe narep nang ndi-ndi iso, ning banyu ya iso, mrambat uwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar acara anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles ta piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan wae? Kowe ngopo ae, Tru? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kile nandur iki tenanan? Kok ambles bumi nggawa kantong gandum? Telone wong tok petiki tok wadahi iki piye? Ngono nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak gawe to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah, Gong. Aja baleke, Gong. Wis kowe ra sampean.
santai wae to, wis sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ora wani iki. Gong wae cewek. Oh. Wae kandhane kaya. Dok glur ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok mengamini masih. Waduh, ini piye aku dipendem sak dodo iki. Apa mu kapan kowe? Balike, Gong. Balike ora semangken ora. Ayo, Pate sengkune ora nekuk penjarin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan garing timblis saka Ndiri Gantara. Kayak serah gelem banter ya. Wah, kabulatornya reget iki ya. Suara-suaranya mak blok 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 blok. Man. Iya. Dijoy blok ke sadodo man. Jeblok kira sapa wah sampe anak ngerti gilo. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot. Iso diceblok karo Bagong. Ngatur-ngatur man, ngatur-ngatur ya tak jinjing ya. Uluh. Uluh. Wah. Menjadah Bagong keceron nih kalian ya blok ya. Nih kalian ansep kayak mempeng banget nih. Didudut kok angin man. Bocok-bocok didut nih. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijebali. Mboso nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Aduh men katot-katok ecek ecek. Demit demit. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balike Gong, moh. Ukuran telu papat. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kowe kardinal kok mempeng ora jamak-jamak ora. Lho, ha keterangane katon sak katok jero. Ah iya. Sengkune iki pate kok katok jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dadi yo mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo Ndoro-ndoro Kurawa mesti sing nang kene ya nek ngamesti
Nek ya paling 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 berpartisipasi ming aku. Lho. Ha iya ta, gua dosa sono tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku arep matur ndoro karo kanca nek wis rampung masalah beneng kene terus. Lho. Ning kono terus piye? Maksudnya beneng awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan dindi ora kok ming tekan semok semene cok. Kita isik, kowe gleleng dulu nek mabur. Apa terus? Oh, sikilmu kaya ora tekle, tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Soale kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeplok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles duwe ya wis metu kok. Terus mbok ya wis. Ha iya. Angel bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sami kowe dhewe terus. Nuwun ngeten. Pun damel padang kahanan karang kadempel. Ndara Antarsena. Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adik Wisanggeni, kae ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir. Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Ah, muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal astunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdi pun Semar. Aku budhal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos gendara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Ya jagat mangestu ngora wayah bener jagat. Gawe kaget. Iki kaya ora pangling. Swane Atmat Jakunder Sila Geni Wisanggeni padha kandhir raja sapratamu kula. Tansah pinangkaning ngawi dadan niring sambi kalawa prataku ana ing Dwarawati. Kemarang ngaturake sembah sumung ing mabet iku kunjuk ngersaning wa Prabu Dwaraka. Nyaya kula ndak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Anak lanang Antasena padha raja sak praptam mungkir. Pangestune Pak Dhe wilujeng sowanku Pak Dhe. Aku ngaturke sembah kunjuk ya Pak Dhe. Ya kula Antasena ndak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anggir Wisanggeni. Katuran karaharjan rawuhipun nggir. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena. Wilujeng rawuhipun, Mak Cilik garpa runci slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawuh sami-sami. Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa ya, kaya suara ora kepenak praptaku wa. Pak Dipati Udawa ya, kaya suara kepenak sowanku ning negara Ndarawati Pak Di. Wisanggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh. Sumengko pengawak bodran damar sasi gitu anamu wigati. Sengkan-sengkan soanmu yang mendatan popopoyan. Ono wigati opo kuluk moro gage matur marang wakmu yang Ndarawati. Setemani ngene wo. Soan korsani ngomong Prabu Ndarawati mau. Oralyo soko keparengin kakang utawa siwa bodronoyo. Ingin naliko semono aku budal soko yang dalam Solo Geni. Soan marang kersani kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersane Kakek Semar? Sabab aku mituruti prarampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora.
yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk anugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta. Munggahing para putra munggah meneh para pepundhen Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon. Lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati. Ora ana pambiyantuning Wakmi Dwarawati tegese piye nggih? Merga saracraning ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gening Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka telu, siji Pustaka James Lima Sada, angka loro Sekar Wijaya Kesuma, angka papate pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ing Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingin nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wa Indrawati. Mula wa sowan kowe iki male-male apa? Tanon lho kejoba mung mbok menawa ana mulunging penggaling wa Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa wa Ndarawati. Jagat wasane ku Bathara Wayah Tara jagat misanggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone kasorake marang derajating Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndarawati lah kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lah kok dadak nganggo saracrana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya ta yen pancen mengko aku maringake pusaka mau. Bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi kladuk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh petunganing Nata Ndarawati. Mula sing gedhe pangapura ya wisanggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya, yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wisanggeni. Antasena. Oh, Pakdi. Lah kok dadi banjur sumalonong sowan menyaket kelawan Makmi Ndarawati. Blakasuta blakotang terus terang sing rembugan wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makmi Ndarawati? Ming Pakdi gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndarawati, Siwa Ndarawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh dugal kewarisan. Dumeh dugal kuharisan nom-noman orang nganggu petung orang nganggu toto kromo sakabina idewi gil sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndarawati nek ora krungu Senopati Ndarawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndarawati niki dadi tanggung jawabe satru ing garba ruji ingkang paman pun Setyaki menawi anggen Antasena badhe damel geger negari Ndarawati krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kesuma. Ajangipun boten-boten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndarawati metun jo boleh tak jajale kaya ngepuh kekuatan ing malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah enom
mula pendak-pendak kagel kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung utawa utawa. Utawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Pati kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Pati kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanan para kawula aja nganti kasemyok ing ngarep dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Nggih. Kula menika tiyang sepuh. Mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika anggir Antasena. Lek wis ora san dadak kakehan gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majile iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijayakusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasorake majile Garboruci, Siwa Ndarawati kudu maringake Sekar Wijayakusuma. Nggih. Kula menika nate bondo ing kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nyuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal lek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho, nek aku neranyak karo Mak Jek Garboruci. Gelut kok kaya caci lek menguleng-ulengan gelut iki ya jotosan. Ha iya padha-padha ampuhe ngene iki kok Di. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dicotos Majelis Setyaki ya mung kaya dicokot semut. Kula dipun jotos anggere Antasena namung kados dipun cocok idung. Aku dicotos Majelis Setyaki kaya mung didumuk. Kula dipun jotos anggere Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dicotos Majelis Setyaki ya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya didaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Wijayakusuma. Antasena? Piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu marang ora karo-karuan to, mesthine ngono. Sekar Wijayakusuma manono. Tenane, Pak Dik. Iya, tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula tampanono. Mangkat to ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun, bisa ngri nanti. Mengko bisa ngri bakal sumusul marang kowe, Ger. Yo.
iki wonten ibarat setemene sak durunge wis anggere karo Antasena iki mau sowan. Si Adi ndak kanthi prapteng datu lho ya, saya temu bakal ndak kanthi pirembugan, berembakan babagan perkawis menapa. Pasemenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang Dewi nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mboten. Setyaki wonten imbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda kladuk wani kurang geduga, mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dinggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingaten sembah kula ingkang diraken Jengkar Paduka, titip negara Setyaki lho niki ngestaken dhawuh Prabu. Werkudara. Nggih. Orang pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca. Apa dene atmajaning Dimas Arjuna? Anakku lanang Angka Wijaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka kepareng sowan wonten regaring Ngamarta. Abimanyu wonten timbalan ing adawuh. Gatotkaca wonten timbalan Wuh Prabu. Moro diake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Wuh Prabu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Jiwa Badranaya inggih Siwanaya Antaka ingkang wigatos Siwa semaranggenipun badhe kepengin nanggayuh kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kusuma pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Wuh Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus lima sada mugi keparenga sak mangke badhe kula boyong wonten ning Karang Kadempel wae Wuh Prabu Darma Kusuma Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal owel maringake pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus lima sada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwe prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budhal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun wae Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura mulamun pun wae ora bakal maringake pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada nggir Tanjung Anom dan Gatotkaca tinon tinon mapakarga suta tekapira kresna kulup tetuka ana punggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamuntun mu sampun dados kesaganipun ingkang putra ing pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila sak mangke Gandheng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada kula nyuwun pamunten tinimbang sak mangke Gatotkaca menika dipun westani satriya ingkang mboten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndheking pangampunan bebasan putung kabandemno remuk kasawurna
kula mboten badhe kesah saking negari Ngawarta mrai Paduka Prabu. Mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wah. Punten amit sang kliman tapi tidak bina ini lho dini demawain nawang tuwak kau Prabu mboten ateges kula mbandingkan badiku mau wantun dateng dawuh Paduka Kanjeng kau Prabu namung ngemutono kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dateng atmajanipun semanrugi kakang Mas Madukara ingkang tan mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindaken dening kakang Mas Yodipati menapa mboten saru dinuling ngatasipun tiang sepuh kalian putra samir gejegan doh nyono cerak nyono samir mestani menawi pulau warga pandu menika mboten rukun kok Prabu kinaryo nyahak tuwin kinaryo anyupet dateng raosanipun para kawula dateng para pandu wiwah atmajanipun mbok inggiya turta malih Kyai Semar Badranala menika selaminipun kula menika srawung kalian kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan mbok menawi menapa ing dipun tindaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa kok Prabu. Sedewa wonten timbalan ya to yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk siadi aja mung kandhek ning pangucap tegese siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab mangke menawi wonten gesek ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinaryo lintu kok Prabu kantinan pustaka Jamus Klimasada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Mboten mboten badhe wantun kalih pepunden Pandhawa lae ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencle gunemane kaya banyu tumumpang godhong senthe cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Kakang Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos bejo gesang kula. Yen pancen ora dawuh saka mbarep dawuh no karo anakku. Wah, janji ku dinggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja klakon dosa aku dhewe sing bakal maltrapi hukuman lawan kowe iki ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan pustaka Jamus Klimasada tampan ana nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu iki kepareng Paduka paman sak budalmu tekan karang kadempel Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgodani kula aturi maringaken paman.
Mas. Kita linuteng kidung ang katong katereng ngomong memangun manah rahayu yono tanah kolong ih jagat ibu Bathara Antarja ih oh Prabu kula ingkang sowan eneng apa lakon tadi janur gunung kadingaren sirwat majaku jangkar bumi sowan ning Mandura wale-wale pun apa sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten wigatine oh mugian dados ing kawuningan bilih Siwana Yantaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa nanging endinipun Kakang Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura lho pambiyantu ku piye krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka tiga cacahipun pustaka Jamus Klima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala wa suwan kula dipuntus dening Kang Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel piye sareng jajalanan supertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine, hm? Kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuh, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ngepek-epeking Baladewa aran Kyai Nenggala sing wiradat jenenge Kyai Alugoro. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala kuwi padha aran moteng-moteng tangane itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ana ing jeroning kulit sak jabaning daging. Hm? Cetha, yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Ngile Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa kuwi. Jalan Pak Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nangi barate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendarat marang Antarja babu babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nang kene ditemtokke Antarja Nggih Kakang Prabu. Kula ingkang rayi ing Darawati. Sirmu piye? Karepmu piye? Hm? Ayo kene. Antarja iki maju ngarep aku kene. Jejeki raine barat menungso ra tatanan. Lah kok dadi wani barakan nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala iki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mengki Kyai Alugoro. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi ardi cilik karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngajeblek kok dadak nyilik Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mampunten, sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahane Gewang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggering Antasena ugi sowan wonten negaring Darawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Ono inggih
Lah terus kembang kok paring ki. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten ngabaring kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngampil pustaka Jamu Sklima Sada. Lah terus ugi dipun paringaken ngampil dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumuruning kanugrahan ingkang angka tiga pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala iki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa wae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Kakang Prabu ngedharawuh wonten ning Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Sireng soto Kurawa kambahongke ing Kakang Semar kula den apa pancen kepara nyata ature anakku ndrep sila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kesuma iya Kakang. Kakang Semar opo bener Kang dadi ature anakku pringgondani opo dene Tanjung Anom mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwa Sada. Kakang Semar opo kepara nyata leres leres Ndara Antarja to yo lha pun di pusaka Nenggala yen ora saka karping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok geren iki nggo jangkep syarat srana rubah pepanggil aja nganti gotang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodhok. Wis tak aturake. Nggih, Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti tulus ken pripun gandheng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhi kalipun Semar Badrana.
kadet saliweran sak nginggiling karang kadempel tumunten mendungangen danu satemah peteng dedet karang kadempel tumadhan ana kirat ing nganyigar punang mendung biar padhang terawangan sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel andayani tentreming negari ngamarta Mandura Miwandorawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Dewa mboten selak. Jumbo kalian apa sing didhawuhke kali kula. Sinartan kilat katit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah. Ning tumunten dados padhang. Ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala mboten manggen